setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong ki karepmu piye kowe? Wah, edan ditendang ora apa-apa. Dar. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong ki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Matok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Mang ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Mang ditiliki kok ora. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet. Tak kawake jero barang ngene lek kok ora entuk. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ngapa, Gong? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Dantro asli. Kowe nganu medani sing tak buka matur. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Apa? Hagine meng kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Ki sing jenenge Brayut ki ngene iki. Ki demit Brayut. Ngendi-endi nang anak iki lagi ditinggal. Anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong cahitan ora. Senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diatongke. Tak kira apa Wah, badut Bagong kira. Endra wong jauh. Ora usah dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan angkane gabul pulute kita ngerti. Kekuataning Kakang Ismaya yen to nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya inggih kula. Ditonton wae saka kadohan. Bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Lah banjur malik paningali. Monggo pulo dipun titipi saya karo aku Bathara Indra.
Maranusmu pang pangaruno katinetraning uga rapo sataning kukila rengkanegara sagatar kene dungane engkong ler wewusing bene panca papataking hayam mono Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapting Karang Kadempel ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadhong timbalaning Kakang Nayantaka
Yo Semar. Aku uga prapta ning Karang Kadempel. Petro ing Swana negara Mandura tumuli nganti kawon panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu jinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nama kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dhewe nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Nata Ndarawati mesti melu katut, tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedeng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa, kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wonten sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kodrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira Nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sak mangke kedah kula emutaken. Mengkono Kakang Semar nggih supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Ngatanganing palanggon klar pandan moncar sinon lir kekonang surem sora tetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga. Dereng ngantos partosan mbal wacana ingkang setumyup saking dirgantun kiwah pikulun Jatimurti akarya kagiat Lurah Semar Badranaya wae.
den mrayitna semuriris semuriris eko balik titiyoni gandayani Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama prapta ning Karang Kadempel apan kepara nyata aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar ngelekke sing kepiye Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat bangun jiwa apa to tegese bangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah aja ngawu gawar ngawur kowe aku ora duwe niat ngingerke blating panembah buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya kabeh padha percaya marang Semar Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang keblating panembahing Bathara Guru guru kok sik to kowe iki nek ndek pangkat kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan kowe lali karo jejermu apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat ya kalawan Gusti ingkang Maha Suci kuwi kabeh ora luput kuwi kabeh bener merga kapracayan kuwi merdika dadi aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru Ki Kakang Ismaya ing aja-ajahi para titah ing aja-ajahi para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru kowe aja ngawu gawar ngawur kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar golek-golek keluputane Ismaya kowe iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru apa mbok anggap aku ora ngerti kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe nek jane karepmu iso didandani ning merga nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala dewa sing bener iso digawe luput iya apa ora Kyai Semar lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun Manikmaya malah tedhak unyang Madyapada lho iki Iwang Pikulun Jatimudi kok malah melu tedhak ning Karang Kadempel iki piye Semar ampun do kuwatir guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku ning jane ora karepe guru dhewe niki enten sing bebujuk enten sing ndombani ya Betari Durga niku lho panjenengan Betari Durga nggih mula sampeyan kudu sing ati-ati kula wis kelakon bangun jiwaning para satriya para Nalindra Ngamarta Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sak Karang Kadempel sak pirangan negari Ngamarta kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak mula kudu padha tata ndara Kula cemadung dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar nadan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyaana niat bangun jiwa uga becik nanging
gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga. Goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manikmaya mau merga saka pamothaing Betari Durga. Mangsa borong permoni ketapna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar. Aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya. Aku tak bali marang Kaiwangan Pandya Betari Durga. Wah. Jaramaya wonten dawuh mindho gawe ndadak sambat tekan Kaiwangan. Tinemene Wang Pekulun Bathara Guru ora bisa ngalahke marang Kyai Semar Badranaya lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayaning Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan buta pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampiaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestahaken dawuh. Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Ha apa? Heeh. Ayo, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ha. Wapure ora. Kowe kentut to? Hoe ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko le. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok, Truk. Perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget, Truk. Lah ngopo? Buyar wae. Wes, Truk. Siraku buyar lan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Hoi! Wah, apa cakae? Wah. Den, ketiwasan to, Lho? Nggih, Petro. Bener ngendikane Bapak. Nek Karang Kadempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah ning mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metro. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya, Nak.
Elinga Cah Bagus. Iki Masmu. Iki Masmu Petruk, Gong. Kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripandara? Wah, eneng sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah, mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Iso diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh. Oh, to. Kok apake mawon? Pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo Kang, yo. Nya dhewe ora temandang ndara-ndara ketemu demit-demit ka malah cilaka engko. Ha ya. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya.
Udus. Aduh, aku ora apal ya, aduh. Dra. Aku ketemu dong tak kabari ya. Apa nih? Coba mantrane. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Heeh. Jo diingetke. Ingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal mikir. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Dapalke kok. Teguh Yuwana slamet saka kersaning. Oh. Rono. Ngembruki ora. Wus. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni kena lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kan delake. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate sik kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke aku. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning Tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka Gusti. Mutar wae. Mata wis nyandungi. Apa, Kang? Mbok ae medani-medani apa ora ning Durga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana
Tegayun. Tegayun. Ngrusui wong ngomong. Cokot sisan. Madimplot. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Matok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Mang ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Mang ditiliki kok. Teguh Yuwana slamet. Tak kawake jero barang mani lek kok ora entuk. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Kang? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Jantro asli. Kowe ngono medani sing tak buka mata. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Wah. Apa? Hagene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Ki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi nang anak iki lagi ditinggal. Oh, lho. Anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong caitan ora. Senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diatongke. Takira apa e? Wah, badut Bagong kira. Warkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu. Aja takon dosa kecek ndasmu. Ah, gaglak. Wah. Wah. Rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh bregasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhanku sing do lenggah eneng awu mbata Mbaturetna kene. Ganggu gawe konangan aku mbala geni. Nyuwun pamit.
Bali. Asa madangi jagat mungup-mungup